Nil, ayo waktunya satu lomba Dewi. Ya, ya, ya. Pas Natri. Sudah diem. Diem Semarang, diem. Ayo, waktu berjalan. Ayo, tidak. Aduh. Parida. Lima orang, Karo Island. Yang grup kedua, Fiona, Rizky, Ninta, Entri, Cinta di grup kedua. Grup ketiga Yogi, Badian, Riana, Reza. Yogi anu kan bagiannya masih kiri karun gede nih kini mengatapnya angel pokoknya bagiannya di bagian cakilnya bagian cak gede 55 bagi langsung dibagi ya contohnya permainan ini paham burung beri contoh ya contoh mas perebutan juara 1, 2, 3 nanti kok dilimbang nih ya diberi waktu 30 menit sak sore oh sing dek kan dhewe kalau kan jane iki ora ndar wis stres oh la wis jan ngel ayo waktunya satu lomba dhewe cahe lomba dhewe cahe suwung pas ana awake banget temen to gar-gar iki uripmu ayo berarti nyanyek di Garuda Pancasila ya lho karepmu kok iso karepmu dhewe kok templokan kowe ya kita sambut bos dari Semarang ya, dari Semarang ya, bos jago, travel iki jagoku bos siapa barang siap ayo 1, 2, 3 ayo, ayo sayang.
alon-alon. Ya, ya, ya. Pas Notri. Sudah diem Semarang, diem. Ayo, waktu berjalan. Ini jago gue sama Semarang itu. Gue ini, aku semumpet. Jago-jago kalah. Ada sapi sinta nih yang badan nih. Badan ini tak sapi sinta. Sapi wajah kerja nih jiwa angkat nih. Ingin badan nih. Rap pulih ya. Remok. Oh. Ayo, waktu tinggal 30 detik lagi. Ayo, Ayo, Kang. Semarang menang. Bagiannya ngadai. Dua. Panuhun. Karek to terakhir. Iki jagoku piye iki? Ayo. Dagine dadi remuane, dagine ya marem nang ati. Wis remuk ora dadi. Rasa karo-karuan. Nang tempean saiki modale sing arek beruk kene. Ora dadi iki nek arek beruk mbok parane. Oh iya. Muangan kerupuk enak ya. Pasukan AE. Muangan kerupuk sak kayange. Singulah pindu orang eneng. Jadi ini sekelar makan pupuk. Iya nih. Gua apa ini lulune setinge awak e. Iya, arek anu. Allah. Mulai biro lagi. Jas sen, Pak. Kae kene dalan. Kene dalan nih. Titan. Wasin dibae kerupuke. Iya. Stentekno. Yo, lamun diwarai lewe engko sak gudang entek to, Dar. Kriyak. Ora jeneng ngarep ning mburi lho, kaya suwat-suwat kaya ngono. Terak arek rapiane. Arek rapi ambledek engko. Dalem. Alah klambi saringan santen dereng dados, Mas. Apa ora sae ngangge bos sok ngangge kaos saringan santen. Bantu subscribe ora. Tak delok urung eneng. Apa 10 nyasar kabeh. Oh, hiburan kok, Mas. Mas. Persiapan untuk lomba goyang balon. Yo. Goyang balon ku piye? Ibu-ibu yang akan ngersakan daftar. Ibu-ibu goyang bapak. Ibu-ibu sing mentale yo keh, hadiah yo keh iki. Lajen eneng ditukokne. Ibu-ibu goyang bapak celaka awake ras 10 menit. Beres-beres bojone. Sayur gratis.